Cecoketan tetembangan karo aku Tetia tombo kangenku kangenmu Bali eling nalika iku riben siji sandulet kanggo tambah kangen iki prasasat ngimpi durung tutup tangi rasa kangen wis bisa mari apa wis lali sliraku dek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu Cecoketan tetembangan karo aku Tetia tombo kangenku kangenmu Bali eling nalika iku Sepiras waktu pinuju dhewe kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine mas kelang alit ali-ali sadulet kanggo tambah kangen iki bisa mari prasasat ngimpi durung tutup tangi rasa kangen wis bisa mari Bapak Ibu hadir ya selamat berbahagia buat temanten berdua Argina dan Mas Robert semoga bahagia dunia akhirat sakinah mawadah warahmah amin Bu Cari, mari kita joget Bu janji tresno disaksani lintang-lintang ing tengahing wengi ati
kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kasing ati iki jan ati nang endi nang kene Pak Bayan aduh wong manis kang tak anti-anti lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada kasing ati iki bebu jan ati nang endi nang kene Pak Bayan aduh wong manis kang tak anti-anti
kasih. Oke. Yo. Hey. Oke semuanya. Jakarta Fashion Indonesia ayo. Masih Eng. Masih Eng. Yo ah, yo eh.
Fotoku Jogja, kowe jen istimewa. Ibarat koyo fotoku Jogja, kowe jen istimewa. Luar biasa. Terima kasih ibu-ibu cantik untuk sawernya. Kakak Rene Masmin. Dere Pingan, Mbak Pur, Pak Agus. Albino Joget Mania video syuting live streaming. Nangis sadro neng atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa. Tak suwun rino nene wingi. Muga-muga Gusti ijabati. Ingkang sami rawuh mangke bilih kepar badhe ngaturaken lagon. Katresnan jati sakumpuh kaya Wingi muni. tau nono pindha nono tampani ing bojo ing tresna balung nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae. Agana cakep banget. Iki tak sileno Mbak Rini kok lirak-lirik gini to, Mas? Enak apa jane? Ada rasa. Ketoke. Si mriko gedhe ngeser kalih kula. Cembukur gitu. Nah, kowe cemburu ora, Ring? Jabang gerang. Karo lekmen ki cembukur. Lekmen iki lho. Alah, etok-etok Gak apa-apa. Penis kono. Atine. Lekmen ki gotile iki awet. Lekmen gotile awet. Awet engko tak ijolke Pak Bayan. Ijolke Pak Bayan. Aja lali pawelingku. Muga mono kan Mas janji-janjiku. Aku kang setia satu tak enteni nganti saelengku. Keluarga monggo katuran foto sesarengan putra temanten kekalih. Ayo Mbak Pur. La la la. Nangis sadro neng atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa.
jaran teji jaranan jaranan jarane karo bei tau nono windonono tak enteni ing kisih tresno balung nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae keplakane Masmu si tambahanu ya tambahanu pokoke mus anggerane pasang duet ketok Yanti ganti jenenge saiki Agus sapa jenenge Agus Agus Mustleser oh Mustleser Agus mut-mutan ra petok rong dinae ganti jeneng elek dhewe jenengane pimpinane kuwi yo Liki yo nganggo li sapa mau Liki lik oh Liki to lah arang-arang marai konslet apa mboten iso sugih aja lali pawelingku bagaimana Kang Mas janji-janjiku akan setia satu tak enteni nganti saelingku matur suwun yo sing ro nyanyi ben ketok nyambut gawe nduk yo keluarga perantau saking Timor Leste ngetikon ku goleki bote kepengin ketemu najan adoh tak parani mung nuruti karepen ati kondo sing prasaja aja gawe gelong ati aku ora bakal gondeli sene campur sarimu nyang nah aku rasa dijak aku lalen kok kaya ngene lelakonku. Nah ini ibu-ibu dari keluarga perantau Timor Leste. Ganda masih setia untuk menemani ibu-ibu yang berkenan
Bari aja yang berjoget Timur Leste Nang ngendi nggonku goleki bek abote mung pengen ketemu najan adoh tak parani mung nuruti kareping ati asai bareng saiki ketemu kowe tiku ninggalake aku ya sing ngendal atiku leto metes ngelesi pipiku yen pancene ora tresno kaya kondo sing prasaja aja gawe gelati goyang ibu aku ora bakal nampani hae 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 kaya ngene lelekonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake agawe gelo ati sak lawase asa
Mas Robert. Mas Robert. Mas Robert, come here please. Rinio alias. Ojo lali pawelingku. Ayo. Oke mono Gusti. Janji-janjimu. Aku kesetia satu. Tak enteni nganti saelingmu. Ae
tak sanding, rasaku tak berpaling. Aku tiada tanding, ku pastikan happy ending. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka. Tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sawangan si dewa, perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatku bahagia. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka. Tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sawangan si dewa, perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatku bahagia. Ayo mantene nyawer, mantene. Sing kok Cetek. Ayo semuanya, goyang semuanya. Sini sini. Mbak, ayo penyanyi sini semua, Mbak. Pak Sodron ayo joget sik kono. FBB rasane Koyo mangan laos sate. Asik. anane. Sing penting kok. Kowe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ra usah mecucu tresnaku ro kowe, ra bakal tak matu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung. Tak berjuangke tekan jalur Malangkung. Yo wis siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe aja sumelang, tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jen istimewa. Asik. Keluarga besar Jakarta Fashion Show Indonesia. Asik asik, asik asik, asik asik. Ayo Bu Sodron. Bulurang bulurang. Mangan tempe rasane kaya mangan lawo sate. Kajen saana
Opo iki? Sinten? Jenengan kok? Opo iki no Mbah? Tak ajari. Opo iki?
kas Istimewa. Pak Agus pengen ngetekne rumah sakit Mas ini. Kangge anu kebutuhan masyarakat iso tetulung dan berguna ning masyarakat. Small